Bismillahirrahmanirrahim. Sampai isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe. Suwe. Lah mulane iki. Ono sing milih sing ngono niku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Alam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sampai isma rabbikal a'la. Suwe. Ngopo mau melo makmum wong iki. Lah nggih mboten. Kandhane masih mesti jame kajen padha kalau masjid yen kula. Angger Allah sampai napaen. Mulane imam-imam sing senengane dawa-dawa niku makmume ngenteni. Ah wis ngono wis meh amin ae. Lagi takbir. Ndengge. Eh persis carane cah pondok nggih. Cah pondok niku biasane nek empun 20 minggan niku lak ngatamne Quran. Empun ya dinteni mawon. Fatihah sak jus ngoten iki engko nek pun meh jus akhir rakaat kedua lagi apa Allahu akbar ngono makmume masbuk melu teng rakaat kedua mangke niku imame niku dereng rakaat pertama niki lak tesih Khalifatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marhumul Sayyidina Umar bin Al-Khattab iki duit rampung rong rakaat udud nengke ndereng le wong sing kelacak kelas siji ono-ono sing ribut tarweh kok kaya dudu-dudu. Alah, kira patek paham kok ngene iki. Lho niki bukan membenarkan apa. Allahu Akbar. Coba delok Gusti Allah. Iki tadi sebiyen salat niku ya ono sekolahe, ora kaya saiki ngono terus. Wah, ono Allahu Akbar. Coba terus coba. Lho sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah akhire ta kan lho kok wis do anteng Kang. Nggih jeneng Nabi wong wis rumangsa didelok Gusti Allah dadi wis tenang. Ya wis. Wis ta akhire tenang kabeh. Lah dadi mulakno sampean aja kaget, ora apa-apa. Sembayang kok weruh apa-apa ya wis. Sing penting aja lali nek lagi diawasi Gusti Allah. Allahu akbar. Ngerti-ngerti ana ting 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 bakso oleh nggih oleh tapi aja lali nek sampean masih krungu bakso niku ya diawasi Gusti Allah mulo aja kok terus rong mangkok Pak lha niku mboten oleh Allahu akbar ting ting bakso oleh sing ra oleh terus lali nek lagi diawasi Gusti Allah rong mangkok ora oleh Allahu Akbar. Terus ngerti-ngerti. Sampeyan delok sarung bolong. Lek sarunge bolong. Oleh. Sing ra oleh kuwi lali nek diawasi pangeran akhirnya dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Lah niku dadi pertama niku sekolahe ngoten niku tok. Lah nek sing pinter-pinter niku nggih mboten disekolahi ngoten wong sing pinter-pinter wae langsung masuk wifi-ne nah. Nah, biasa sing bangsa-bangsa wong kajen ngoten niki kaya diulangi ngene. Lah akhirnya mulai sholat niku kawitan aja ribut ora ketompo engko sik biyen iki Nabi ya nyekolahi umat kok sithik. Wah akhirnya kusuk apa Allahu Akbar karena wis rumangsa diawasi Gusti Allah. Wah engke bau mene wis ini wajah tu wajih wis merem-merem. Ngono dua dakane ngoten lho. Ana udan. Gretek-gretek ya Allah gabahku. Oleh sampean ngono ku mikir gabah. Sing ra oleh terus mlayu ngentas gabah. Ya dene kok kepeksa mlayu ngentas gabah ya engko balen ana meneh ngono ae lho. Kuwi lho akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho-bodho ya iso salat. Ala iso mikolo iso lan bawali iso. Bareng ngono niku terus kula pun sakit anteng Nabi. Terus Gusti Allah niku nang pundi to jare iki? Dadi sebelah pundi to pengiran? Kula pengen nek pengiran kira-kira kiri kono apa kiri kono? Ojo ngono to. Aku tak takok pengiran ya. Akhire jawab, "Idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza ta'an." Nek sing takok bab aku kandhane aku iki gak adoh cerak. Terus aku ngenehi apa sing di
jaluk. Lho bareng dikandani ngoten niku wis ora mikir. Gusti Allah teng pundi wis mboten dipikir. Sing dipikir niku Gusti Allah niku iso dijaluki. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lho akhire begitu ngerti Gusti Allah kok iso dijaluki. Wah akhire sembahyang niku niat jaluk. Lah akhire ya tenang wong bawa proposal. Allahu akbar ya Allah. Jaluk bojo ayo ya Allah. Ya Allah. Batine niku ono sing dijaluk. Akhirnya mulai tertib wong jaluk. Akhirnya budal dhisik. Pengen aku nek jaluk ngarep dhewe ah. Mosok jaluk kok mburi. Ngarep. Akhirnya mundak nang sembayang kelas lho. Loro wis mulai jaluk pun mboten jaluk dateng patung, pun mboten jaluk dateng liyane Allah, pun jaluk nang Allah berarti pun ngakoni Gusti Allah. Lha iki kulo nek Allah, ya Allah. Khusyuk. Jaluk ya nangis barang. Wong jaluk wong gawa proposal. Ya persis kaya lurah nang gone camat. Ora ana nggo proposal kok kukar, kukur ya ora eneng. Ya tawur te Allah. Nangis barang. Jadi iku mulane wong nek wis kelas loro, wis kelas jaluk, mulai tertib. Tapi kadang nek wis jalukane keturutan ya ora moro meneh. Lha ya. Lho kira, iki nek wis bar jaluk keturutan ya ilang. Waya njaluk duha sira wegep ya Allah. Iki bener. Itu jalukane. Nah, ana sing ngoten iki terus tambah seneng. Ya Allah, apa-apa dituruti perang menang. Urip nggon kaya ngene makmur. Akhire terus ya Rasul. Riku Gusti Allah niku cerak parek. Cerake kaya napa? Dekatnya kaya apa? Akhirnya mulai mendekat, mulai tak korup, mulai ada kerinduan, ono kangen, wis kaya wong arep apel pacar, pacare niki wis kelas 3 lah niki rapate akeh sing ngeten niki wis. Sak kajen ono 10 wis apik. Akhirnya tak korup, dijawab anak akrabu ilahi min hablil warid. Aku luwih cerak timbangane. Lagi semakin mendekat, mulai ada kerinduan. Ya kaya wong pacaran jenenge wong kangen. Jadi sholat ini menghasilkan kangen, menghasil kerinduan kok ya wong pacaran. Diundang jam itu bengi ngono. Kang kok jam itu teko Mas ya. Jam 4 wis adus. Wong wis kangen. Wis kangen jam 4 wis adus. Wah, ngono nganggo wangi-wangi aku budal. Tengah budal kok grimis. Lho kudungan budal tetepan. Ora bakal mandek wong kangen kok. Terus begitu petuk sing dikangeni, aja rokokan lho Mas. Mandek. Jan lumulane wong nek wis kelas 3 niku salate wis tanha anil faksa iwal mungkar aja nyolong yo mungkar sing disenengi yo trimo mom ora aja ngene ya Kang ora nggih ya Dik ora engko nek teko jam 9 ya iya magrib wah kesuwen aku pengen teko meneh salat sunat apel isya karo subuh kesuwen telepon video call nggih tahajud wis kesuwen subuh kali duhur wah kesuwen duha wis kok ngetek wong kangen iki mendekat ya iki kelas 3 iki wis ora akeh wong kaya ngene iki pun titik lah carane ngono ketok ya meng Gusuda ngene iki dene wong soal nek bar salat wiritane suwe lho Gusuda pangke kula teng pom bensin salat magrib kula pun jajan teng Indomaret teng napa dereng rampung wiritan ya Allah Gusuda dene wau dan tak wiritane jeneng kok dangu to Gus. Nggih wong enten jenengan cek diarani wiritane suwe jare-jare. Lha wiritane dangu lu ngoten niku kerinduan niki. Niki pun wis telu iki. Wong kangen niki. Kangen ya Allah. Ya wis pokoke jenenge wis wong kangen ngetek wawon. Perumahe ngono teratap ngono delok masjid ada yo. Kangen. Ora ono lho wong kangen misale terus omahe pacare kok bocor dandani. Mula ndelok masjid rusak titik dandani. Lho niku mula wis kangen kok karo sing duwe omah. Perutak ya Allah, pagre kekasihku kok mengslek ngono. Parane dandani. Mula wong nek wis kelas 3 ni wah kok dandani masjid ya seneng. Oh seneng kok pancen karo sing disenengi kok. Nah niku sampean wis tekan kono dereng. Alhamdulillah nek pon. Lho kelas 3 lho. Niku persis kaya wong rindu nika, hamkon.
apa hamkon kumprum ono ning oh kangen pengen sembayang wis piye dek ono sawara kan kangen yo krungu watu etok seneng. Dan jangan sampai kekasih kita ini sakit. Nek awak dhewe nglarani kekasih kita iki lara mlane wis apa wis dituruti le mlane wong nek kelas 3 iku manut aja korupsi ya aja. Lah mulo ana wong ngono iku salate sregep tapi kok isih nyolong. Lah iku mau TK mau kelas 1 aja. Urung kelas ngono iki casinge nek lah. Bareng ngoten niku pun semakin rindu. Setelah semakin rindu terhadap kekasihnya, menghamba dadi kawula kabudaknya pun dadi kawulane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wis kawula jenenge kawula niku karo bendarane ana ne mengge. Kelas 4 niku wis dadi kawula, dadi budake pun. Wis kaya camat ngoten nika. Camat apa lurah nggih? Lurah niku kawulane bupati. Jam 1 ditelepon bupati, budal senajan lagi kumpul bojone leren. Leren sithik iki bupati sing telepon iki budal. Wong kelas 4 niku. Bener-bener tidak pernah tidak pernah mau menjauh dari bendarane. Wah niku ilmune dawa teng mriku niku. Tapi kitabe wis ora umumake ana ikhya, ana hikam. Macam-macam kitab itu, wong ngalim-ngalim sing mangkin teng mriku niku. Niku ana ilmune niku. Niku wis mboten wong ngawur, wong ana ilmune. Wali-wali niku teng mriku pun kelas. Ha niku kelas-kelas niku. Nah awak dhewe muga-muga urung tekan kono ya wis pengin runuh lah. Niku kelas 4 niku. Wis ngawula. Pokoke anane menggih karo nggih. Kelas 4. Lah nek wis par-par ngawula, dadi bolo. Ha wis iki wis sik wau sik lilah nek cara kitab hikam nek iki mundak kelas 5 bilah wis bareng karo Gusti Allah ana intadzurni abdi bi lima lha niku kelas e kekasih kekasih Gusti Allah wis niku kelas 5 lha awak dhewe niku teng mriku niku lho sik lurung awak dhewe niku sik kelas ngisor dhewe sik kaya-kaya mulakno nek sembayang ya kaya-kaya gek ndang wis nek urung sembayang kaya-kaya gek ndang sembayang kurungu adzan gek ndang wis nang sembayang engko ben wis yuk urung ning sawah wis ra mikir sembayang lho sembayang kok ben ra mikir sembayang piye lah dhewe kan ngoten nggih wong pancen gek kaya-kaya mulane nek kiyaine wong kaya-kaya niki ya aja rewel nek mulang wis teko anger Allahu akbar nek isik kaya-kaya enak ning sawah ya dinteni. Wis manjing zuhur kok kaya-kaya enak angon bebek ya enteni wis. Mulane kiai mbiyen niku momong wong kelas 1 niku ya dimong. Adzan zuhur mestine setengah 12 ngenteni wong kaya-kaya sampai setengah loro wis biasa. Allahu akbar Allahu akbar. Ngenteni yo kelas wong kelas 1 rampung adzan rung teko ya wis pujian. Rabbana ya Rabbana Rabbana dalamna ibadah tolak ini rungono teko amfusana fa ilam taghfir lana fadarhamna lanakunanna minal khasirin karo ngenteni ana siji krepyek-krepyek alhamdulillah makmumku wis teko loro terus teng bak teng kon wudu krepyek-krepyek marep wayahe dinteni arep komat dadane rokokan sik lagi ayane mangkel ngendi la ilaha illallah wis anteni sak menungso kok ya malah rokokan akhire tombo ati wis pegel nambani atine dhewe kok arep nesu ya ora pantes kulima sabar war kan wis dinteni sampai 5 kok ora nontek akhire diurugi anjang akhire jeroan teko nggih lha niku kelas e wong momong wong kelas siji mulane kiai niku momong kelas siji niku ya ora angel-angel takbir ya Allahu akbar
soale matane wong kelas 1 niku, niku mboten iso khusuk, mesti delok ngene. Nek kiyaine kok milih sing Allah. Heeh, ya iku nyetop apa? Ya ngono niku. Mulane kiai NU niku milih sing biasa mawon. Wong kelas 1 niku wau, aja meneh kok disenggol. Jingkat. Mulane kiai ora milih sing grayangi sih. Sikil ora milih sing ngeten iki kan ngeten sing ngeten sing ngeten Allah. Allahu akbar. Kan ana sing ngeten-ngeten iki. Lah napa kiai-kiai NU ora milih sing grayangi sikil? Ngerti makmume iku kelas sih. Siji kelas tunggal ora mungkin nek digrayangi sikile, mesti mencolot. Lho niki lho dadi napa sampean ngerti gak kiai-kiai kok ora milih sing model Allah. Niku sembayange wong kelas 4 sing wis ora ndelok apa-apa. Wong kiaine murite kelas 1 kok milih sing Allah ya apa. Allahu akbar. Ya Allah fasehe cah. Ya ngene biasa kan Allah akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سوين لما لا ننتيكي ولا نسك ميلي سنورانيكو يا Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subbih isma rabbikal azim. Suwe. Ngopo mau melok makmum wong iki. Lah, nggih mboten. Kandhane masih mesti jamek kajen. Padha kalau mesti jan kula. Angger Allah sampai hayo rapaten. Mulane imam-imam sing senengane dawa-dawa niku makmume ngenteni. Oh wis engko nek wis meh amin ae. Lagi takbir. Ndengge. Eh persis carane cah pondok nggih. Cah pondok niku biasane nek ampun 20 minggah niku lak ngatamne Quran. Ampun ya dinteni mawon. Fatihah sak juz. Ngoten iki den engko nek pun meh juz akhir rakaat kedua lagi apa Allahu Akbar ngono makmume masbuk melu teng rakaat kedua mangke niku imame niku dereng rakaat pertama niki lak tesih Khalifatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marhum Sayyidina Umar bin Al-Khattab iki rampung rong rakaat udud niki ndereng le wong sing kelacak kelas siji ngono-ngono sing ribut tarwe kok kaya dudu-dudu ngono alah. Eh ra patek paham kok ngene gak. Lho niki bukan membenarkan apa. Ya pancen ngono kuwi. Umate apa kelas 1 dadi aja kaget. Wong kelas 1 kuwi wis ngono niku. Allah. Kesuwen titik ya ngomel. Mulane ana cerita niku napa. Salat subuh diimami Al-Baqarah. Nesu deh. Wah, suwe saatnya ayat surat Al-Baqarah artinya sapi suwe. Sesuk aku wis ra ning kene meneh. Kowe sesuk ning imam do awas. Akhire imam niku sesuke niku sing diwaca. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Al-fil. Wingi sapi wis sakmono dawane. Apa meneh iki fil iki gajah. Kok nek tempat dawa. Ya Allah, ini gila. Jadi kita panjenengan sedaya niku. NU niku ngoten niku mulane sampeyan nek milih apa ana kiai NU kok milih sing lha iki pancen sing dimong niku wong kelas 1. Ya insyaallah. Eh. Lha niku. Dadi mulane sampeyan siapkan diri untuk punya sistem on. Online karena kehidupan niki dicatet napa mboten? Tukang catete niku nggih Lauhil Mahfudz niku. Dunia niki tidak dicatat kali. Jadi sing tekan akhirat niku ora catetane Pak Camat, ora catetane. Ora catetane sapa-sapa. Niku bahwa apike wong karo Pak Camat, apike wong karo napa, aja lali. Sing nyatet niku Lauhil Mah
Mahfud. Nah, sistem online seluruh catatan niku ngangge so salat. Mulai sampean salat to, ora ketang online seminggu pisan Jumat. Jumatan online no, aja ngasih ora online plus saurum-urum urip.